dengan sak marga-marga tansah pinaringan rahayu kali sing rubetulir ing sampikala satemah mangke saged kempal manunggal kalian putra wayah wonten dalemipun kiambak selamat menepi hidup baru untuk kedua mempelai Mbak Dita sama Mas Wahyul. Semoga menjadi keluarga yang bahagia, keluarga yang saling mencintai dalam suka maupun duka, dalam untung maupun malang, kelak menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, amin Allahumma amin. Sah agama, sah adat, sah negara Mas yo. Wis sampean pacule gek didandani sing wancip ngono engko bengi bojomu paculono ya siap. Sanepan kemawon nggih matur sembah nuwun menika kinarbuka monggo dalem Pakde oh nggih dari pamit matur sembah nuwun nggih Walik Srindro kemawon nggih menika atur pasugatan mawi tetembangan tayub gambyongan tersembah nuwun nggih beksanan monggo dipun Walik Srindro mangke gedhokaken gedhok ingkang setunggal menika katur kunjuk dumateng panjenenganipun keluarga geng saking Bapak Seni Ibu Rumini mangke kajangkepi dening keluarga agungipun mangkaten monggo ingkang badhe kepareng foto menika kalian atmaja pinanganten karun sih boten saged kawula sepat boko sawiji asma keluarga panjenengan Bapak mbok bilih kemawon ingkang sepindah niki fotonipun saking keluarga Kadang Pisan Sutrisno menika saking panjenenganipun Bapak Jemari Ibu Supirah menika Soren Lor Bendungan ingkang sapirangan tasik kepareng pinarak monggo makin berkahi foto kalian atmaja pinanganten karon sih mawi di abadikan lewat foto ya matur sembah nuwun papat songo campur sari ugi saya kadang-kadang PNT profesional audio terima kasih matur sembah nuwun Gedhok Purwo kawiwitan semonggo.
penganten anyar bocah angon tenekno blimben kuwi lunyulu nyopene na kanggo masuk tata tira